Tegese ana cara kono utusan sing utus Gusti Kang Kawasa sing diutus kabeh umat manungsa kon nindakake kewajiban urip manut kelawan kodrate nalika urip. Data sawala dat kang ora suwala, urip kang ora isa semaya yen kinasti urip ya tetep urip, ora bisa lingkuh, ora isa badal gawe kang urip. Padha jayanya, padha digdayane, urip kuwi sinandhangan nafsu papat kang rupane ireng abang kuning putih, werdine luamah amarah rupiah mutmainah. Becike menungsa kudu bisa milah lan milih karepe nafsu, aja diumbar, kepara dikendhaleni. Merga nafsu ora iso mati yen ora bareng karo menungsane. Pungkasane maga Bathara Ngama, tegese sukma, ga tegese raga,